Mede aku liwat materi kantor. Ndang mulya to, Ton, iki lho, arep tak pancing nih Pak Ton. Pokoke aku sing beda iki sing goreng, Ton, Ton. Iki nek lunga ki ora mulih-mulih suwene ra ram. Sing lunga mungkin yang ditoton, Ton iki tak pancing nih Pak lho, Ton. Walaupun enak itu nggak Ton, aku muga-muga oleh akeh ya, Ton. Ya Allah, Ton. Alah rong lah iwak ya ceklok ta, Ton. Soro kok Ton coba enak-enak kowe iki, Ton. Mau ngarit wong loro. Kok anu ta, Ton. Dah ceklok neh, Ton. Alah. Alah, panas kok ngene iki, Ton. Muga oleh iwak akeh, Ton. Engko nek balik saya ya. Wis nang omah ki aku sendiri lawuh. Kan penak Ton nek sendiri lawuh iki. Ini ki lho Ton yo akeh Ton nek mancing wong loro ku sing tukang adai Ton. Wis muga ya Ton dongakno oleh akeh. Terus pokoke sing mulek bumbune aku sing ngoseng-ngoseng. Duh, rasane iki nang kita Ton. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga dongane Ton lah iwak. Alah. Wah, dipangan Ton. Yo, Ton entuk siji Ton dongamu ki mandi Ton. Engko malah ucul Ton. Kan masak aku sing tukang. Kok ya keriting kaya ngene iki. Keronge barang kok wis ayah ganti to ya leles-leles kaya ngene to. Culik cilik Rong lalap barang iki. Matoke dirombak diganti iki. Nang sayuran anyar neh. Rong lalap barang ya mati iki. Asbene lah tak rai iki. Sayuran mending timbang tuku ngene iki ra tuku lumayan. Dicampur-campur rebus. Pangan-pangan neh Ton, mbok ndonga ta Ton ben pangan meneh. Cilik-cilike terong SBN lah nek kecampur-campuran. Weh, aku mang kaya nyeklekne kompor godhog banyu to wis tak pateni urung ya mau. Jangan-jangan rung tak pateni mau. So bahaya so mbledos kompore iki kok. Lah kudu cepet-cepet iki. Dipangan neh Ton bae Ton, oleh neh Ton. Mbledos kompore bahaya. Ah iki. Ton, ame dhewe aku liwat materi kantor. Sampean. Wedhus. Ya Allah Ton, kowe iki aku lah. Ada Ton. Aduh, malah kecemplung Ton. Alah, iwakku nanti mau muncul ora Ton. Gara-gara kowe iki ngomong banget ya Ton. Ton. Alah. Ternyata gue ning lawuh kowe malah iwake. Yo alah Ton, untungnya iwake ora ucul iki Ton. Terus nang wedok kaya ngono. Piye karepe ngono lho. Nek wong kok songkol sak penak iki. Alah. Terus tenan kok kaya ngono iki. Aduh. Wong kok songkol sak gelem iki piye karepe iki. Ton. Oleh loro tok Ton. Malah kopo-kopo kaya ngene aku iki. Terus tenan kok. Wong kok malah disongkol. Seluruh ritek Ton. Gue si jedang Ton nek urung balik. Cara kowe balik ya si jedang nek urung balik aku loro ritek Ton. Balik Ton. Muga kowe ya balik ya Ton. Jan Ton. Salah Ton. Anak uang pecicilan kok malah. Anak uang mancing ya sapa pecicilan kayak mungkin ya sapa ngono lho. Alah Ton. Iwake ucul Ton, iki Ton. Alah. Nasib Ton. Kok ya untuk iwak loro kok. Alah Ton. Nasibe kok soromen to ya Ton mbok tinggal kowe. Biyen ora mbok tinggal kowe iki orang ini iki lho Ton masak Ton. Saiki malah kaya ngene iki jan. Yo alah. Ton. Aku piye iki Ton. Nah. Ya soromen ya Ton.